Alhamdulillahirabbil alamin. Hadratal muhtarami wal mukarrami para alim para ulama wa bil khusus matan syekhna al-kiram Rama Kyai Haji Maimun Ta'awa di ngapula takdimi lan dumateng rencang-rencang santri al-falah ingkang kula sayangi lan kula hormati lan dumateng sedanten ingkang hadir wonten majelis niki ingkang kula hormati ugi. Kanthi awal sangat monggo kita nyosaken rasa syukur kita dengan sanebut Allah Subhanahu wa taala kala masan alhamdulillah lan mugi-mugi salawat salam tetap kunjung dan ngarasanipun baginda agung Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mugi-mugi barakipun rasa syukur kita lan salat takdim punika ndadosaken kita dados kalanipun Allah Subhanahu wa taala ingkang senantiasa pikantuk hidayah maghfirah manahipun Allah lan kebenaran syafaatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ila yaumil qiyamah. Amin amin Allahumma amin. Alhamdulillah kita saged kembang malih teng rutinan ngaos malam Jumat. Ingkang pundi sakniki jadwalipun ngaos al-hikam. Kanthi ingkang kita langsung mawon kita mulai ngaos al kita niki. Ingkang pundi sakniki dugi mangkola 35. Bismillahirrahmanirrahim. Halaman yang kitab kula halaman 25 ngandhap. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullah taala nafa'ana bihi wa 'ulumihi fid dharain amin. Man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Man summa qala nuli dawuh sinten wae musannaf. Ing dawuh man asyraqat bidayatuhu asyraqat nihayatuhu. Man utawi sapane wong iku asyraqat lamun mencorong sapa man. Man utawi sapane wong iku asyraqat lamun mencorong apa bidayatuhu kawitane man. Bian Ammar kelawan yen to ngerameake sapa man aqwa tahu ing pira-pira waktune man bian wa taati kelawan pira-pira warnane taat wal aurati lan pira-pira wiritan wa sabara lan nglanggengake sapa man ala dalika ing ngatasi mengkon-mengkono taat wal aurat kullal musabarati kelawan sak temen-temene langgengake temenanan. Asyraqat mongko mencorong apa nihayatuhu pungkasane man. Bi ifadatil anwari kelawan ngesokake pira-pira nur. Wal ma'arifi lan pira-pira ma'rifat. Alaihi ing atase man wa zawali kuduratin nafsi lan ilange pira-pira regete nafsu alha ilati kang ngaling-alingi bainahu ing dalam antarane man wa baina maulahu lan ing dalam antarane pangeran man ala wajhin ing atase cara atama kang luwih sempurna wa suhulan soal iman wa sulan utai swali iman iku biaksihi kelawan swali iman. Faman mongko utai sabane wong iku kana lamun ono sapa man. Ono iku qalilal ijtihadi kedhike teman-teman. Fi bidayatihi ing dalem permulaan iman. Yen kados mengkanten lam yasul mongko ora hasil lahu kedue man apa isyrokun mencorong fi nihayatihi ing dalam pungkasane man walau furidolan lamun den kira-kira ake apa ana sak temene man iku futihaden buka sapa alaihiman kana mongko ana sapa man ana iku ala wajhin ing atase siji cara adhafa kang luwih apes min ghairihi saking saliyane man. Wayah tamilulan memper apa anal makna sak temene maknane iku man asraqat bidayatuhu ila akhir. Man utawi sapane wong iku asraqat lamun mencorong sapa man man utawi sapane wong iku asraqat lamun mencorong apa bidayatuhu kawitane man mencorong dirujuki kelawan bali ilallahi maring Allah taala halimah luhur sinten Allah. Wal iltihai lan ngungsi ilahi maring Allah. Asyraqat mongko mencorong apa nihayatuhu pungkasane man.
mencorong usuli kelawan hasil usul ilahi maring Allah. Fadakunu mongko ono apa hadhihi ikilah dawuh kana iku ibarat ukhra kang weneh. Muwafaqatan kang nyocoki di makna maring maknane keterangan silaima qablaha kang ana ing dalem sadurunge hadhihi. Wa malan keterangan silaima kulna kang ngucap sapa ingsun hu ing ma awalan ing dalem kawitane iku aula luwih utama. Wa adhara dan luwih jelas. Bismillahirrahmanirrahim. Artasipun maqala 35. Bismillahirrahmanirrahim. Artasipun kemudian beliau Mbah Musonef ngendikan man asyraka bidayatuhu asyraka nihayatuhu. Man asyraka bidayatuhu barang siapa seseorang itu bersinar pada permulaannya. Maksudnya bersinar nggih punika bi an amara awqatahu bi anwa'i ta'at wal awrat wa sabara ala dzalik kulal musabarah. Asyraqat nihayatuhu. Barang siapa seorang itu bersinar pada permulaannya dengan cara mengisi waktu-waktunya dengan berbagai macam ketaatan-ketaatan dan wirid-wirid dan mengistiqomahkan hal tersebut dengan sungguh-sungguh, maka seorang yang melakukan hal demikian, seorang salik yang melazimi hal demikian, maka orang ini akan bersinar pada akhirnya. Bersinar pada akhirnya kata napa dengan bifadatil anwar wal ma'arif alaihi wa zawalil quduratin nafsi alhailati bainahu wa baina maulahu ala wajhin atamah. Nggih punika seorang salik niki sing mengisi waktu-waktu permulaan suluke dengan berbagai macam ketaatan dan wirid-wirid dan melakukan niku dengan sungguh-sungguh, pada akhirnya akan bersinar dengan mendapatkan berbagai macam nur dan ma'rifat-ma'rifat, dan juga akan hilang kotoran-kotoran nafsu yang selama ini itu menjadi penghalang antara dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Sehingga tiyang niki bakalan saged usul, bakalan kewinaringan anugerah usul. Ya ngoten. Pokok sinten tiyang seorang salik sing pada permulaan suluke niku napa namine sungguh-sungguh dengan berbagai macam ketaatan, sering melampai ketaatan-ketaatan dan mengisi hari-harinya, waktu-waktunya dengan wirid-wirid. Ya terus jenengan ngeten niki lah. Amin. Niku monggo tiyang macam ngoten niku bakalan bersinar pada akhirnya. Tiyang niku bakalan mendapatkan nur-nur dan ma'rifat-ma'rifat dan juga akan hilang kotoran-kotoran nafsu. Sehingga hilang juga hijab antara dirinya dan Allah Subhanahu wa taala. Tapi begitu juga sebaliknya. Bagi orang yang tidak melakukan demikian, maka barang siapa seseorang itu sedikit kesungguhannya di dalam permulaannya, maka tidak akan hasil kesuksesan, maka tidak akan hasil kebersinaran pada akhirnya. Dan jikalau diperkirakan orang ini difoto, dibukakan pintu kesuksesan, pintu kemuliaan, maka kesuksesan dan kemuliaan yang didapatkan oleh orang yang sedikit kesungguhannya di dalam permulaannya ini, kesuksesan tersebut yang didapatkan itu lebih sedikit dibandingkan kesuksesan yang didapatkan oleh orang yang sungguh-sungguh sejak permulaan. Sinten tiyang sing teng masa suluke niku mboten sungguh-sungguh, males-malesan, ibadah males, jamaah telat-telat, wuduke niku ngentosi lak komat niku. Lha, mboten niku napa namine nggih ibadah-ibadah lintune nggih males, ngaji nggih males, pokok males-malesan, mboten sungguh-sungguh di dalam permulaane. Monggo orang macam niki niku mboten bakalan hasil. Mboten bakalan hasil, mboten bakalan menuai kemuliaan, mboten bakalan bersinar pada akhir suluke, mboten bakalan mendapatkan napa-napa. Dan jikalau seseorang ini mendapatkan kemuliaan, seumpama tiyang sing males-malesan, seorang salik sing males-malesan iki mendapatkan kemuliaan, monggo kemuliaan yang didapatkan niku kadare niku lebih sedikit dibandingkan kemuliaan yang didapatkan oleh seorang salik sing sampun sungguh-sungguh sejak awal masa suluke. Terus ya kados dene kita niki nandur wit, nandur tanaman. Yen kita niki nandur tanaman, tanaman niku napa dirawat sejak alit, ditanam, dipupuk, disiram dan sebagainya. Mongko ketika sampun ageng bakalan berbuah. Sedangkan
tanaman sing boten dipupuk, boten ate dirawat, mongko tanaman iku boten bakalan berbuah. Boten bakalan berbuah, bakalan mati. Ya, nah. Tapi sajane nggih tergantung jenis tanaman ya, tapi kan ini contoh ya. Ini kan contoh, pun protes kan. Gedang niku mesti boten di kan tetep ngowong, mesti boten di rumah. Lah seumpami napa namine? Seumpami berbuah, seumpami tanaman sing boten dirawat niku berbuah, mongko buah niku lebih sedikit tinimbang tanaman sing dirawat. Misal gedang kan dirawat, maksudnya boten dirawat kan tetap berbuah. Lah, seandainya tumbuhan gedang niku sing boten dirawat niku berbuah, mongko buah niku lebih sedikit, kualitas lan kuantitas niku lebih rendah tinimbang wit gedang sing dirawat mulai alit. Ya ngaten. Yang dirujukaken teng makalah iki katen ngaten. Yang diwangsulaken bagi kita seorang salih bagi jenengan sing sampun bersungguh-sungguh mulai awal mongko berbahagialah. Karena kan yen miturut dawuh niki tiyang sing bersungguh-sungguh mulai awal, tiyang sing ketika didhawuhi abayai masalah program niki sungguh-sungguh merespon dengan baik, memperbaiki hal lahir dan batin, insyaallah menurut makalah niki bakalan mendapatkan kemuliaan dan kebersinaran tengah akhir iman. Amin. Mugi-mugi kita mendapatkan itu dan begitu juga sebaliknya sinten tiyang sing boten sungguh-sungguh mongko boten bakalan bersinar lan boten bakalan mendapatkan apa-apa. Sombang mendapatkan kesuksesan mongko kesuksesan itu lebih rendah tinimbang kesuksesan yang didapatkan kali rencang kita sing sampun sungguh-sungguh sejak awal. Tapi senajan terus nganten, yen misal posisi kita niki tiyang sing mengawali masa suluk niku dengan males-malesan, tasik sering ngelampahi maksiat, mongko empun putus asa. Waduh aku ngawali masa salikku itu dengan malas-malesan, dengan berkecimpung dalam maksiat, aku gak bakalan sukses. Empun putus asa terus menganten. Karena enten hadis Kanjeng Nabi. Ini kan hadis Kanjeng Nabi ngaten. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Wallahi alladzi la ilaha khairuhu inna hadukum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Fa yasbiqu 'alaihi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa yadkhuluha. Wa inna hadakum la ya'malu bi amali ahli an-nar hatta ma yakunu bainahu wa bainaha illa dhira'. Fa yasbiqu 'alaihi al-kitab fa ya'malu bi amali ahli an-nar fa ya'malu bi amali ahli al-jannah fa yadkhuluha." Artosipun demi Allah yang tidak ada Tuhan yang berhak disembah selain Dia, sesungguhnya di antara kamu ada orang yang melakukan perbuatan ahli surga, sehingga jarak antara dirinya dengan surga itu hanya tinggal sehasta. Sampun cedek kali surga, sampun cedek kali kematian, sampun cedek kali kebahagiaan yang abadi. Akan tetapi catatan mendahulunya. Akhirnya orang tersebut melakukan perbuatan ahli neraka. Ia pun masuk ke neraka. Sesungguhnya, enten malih di antara kamu ada orang yang melakukan perbuatan ahli neraka sehingga jarak antara dirinya dengan neraka hanya tinggal sehasta. Akan tetapi catatan mendahulunya. Akhirnya orang tersebut melakukan perbuatan ahli surga, ia pun masuk ke surga. Artosipun temeriki enten tiyang sing istiqomah ngelampahi amal ahli surga, tapi sampun ngelampahi amalan ahli surga, sampun dekat dengan kematian. Ternyata tengah akhirnya dia ini ngelampahi amalan ahli neraka sehingga mlebu neraka. Enten juga tiyang sing istiqomah ngelampahi amalan ahli neraka sampun cedhek kali kematian, tiyang iki ngelampahi amalan ahli surga dan masuk ke surga. Lah hadis niki niku menumbuhkan rasa khauf, menumbuhkan rasa wedi, peringatan bagi kita sing sampun mengawali permulaan niku dengan sae. Mongko pun ngantos kita niki sombong lan berbangga diri. Keranten nyatane enten tiyang sing kepleset ngeten. Sehingga hadis niki menumbuhkan rasa khauf bagi kita, menumbuhkan rasa wedi tentang kita, kersane boten sombong lan supados senantiasa waspada. Yen teng sarai Al-Imam Nawawi menjelaskan tentang hadis niki. Redaksi hadis niki diperuntukkan sebagai peringatan bagi tiang untuk mboten ngandalaken amali. Karena seseorang sing ngandalaken amal-amal baik niku ndadosaken tiang niku sombong, bangga diri sehingga terjatuh datang kemaksiatan. Niku peringatan, hadis niki peringatan. Sebatas mboten ngandalaken amal. Terus kita ngandalaken Allah Subhanahu wa taala. Lan hadis niki niku nggih menumbuhkan rasa pintu harapan bagi seseorang sing tasik malas-malesan, sing tasik
berkecimpung dalam dosa, berkecimpung dalam kemaksiatan, supados mboten putus asa. Keranten selagi tasih enten nafas, monggo tasih enten kesempatan. Monggo tasih enten kesempatan untuk memperbaiki diri. Kados dene kisahe napa pembunuh sing mateni sing mejahi 100 orang niku. Sasampune mejahi 100 orang pengen tobat, melakukan perjalanan untuk melakukan tobat, ternyata mati tengah jalan dan akhirnya mlebet surga. Terus bagaimanapun kesalahan kita punya tos putus asa. Selagi kita enten nafas, yang penting boleh berubah. Lah biasain hadis niki enten teng bab masalah takdir. Biasanya lah bahas hadis niki niku enten bantahan. Lah ngono gaya apa ngamal? Lah ngono gaya apa ngamal? Lah pancene takdir neraka, senajan ngamali ahli surga, engko akhirnya bakalan neraka pisan. Lah pancene takdir surga, senajan ngamali ahli neraka, engko akhirnya bakalan mlebu surga pisan. Terus gaya apa ngono ngamal? Lah teng mriku teng Sahih Muslim bi Syarh Nawawi, sarai Sahih Muslim niki hadis Bukhari Muslim. Beliau Al-Imam Nawawi menjelaskan bahwa kejadian kados ngenten niki jarang terjadi. Orang istiqomah melakukan amal kebaikan, mantu niku mati dalam keadaan melakukan amal buruk, niku jarang terjadi. Orang biasa istiqomah melakukan amal buruk, mati dalam keadaan melakukan amal baik, niku jarang terjadi. Niku hanya terjadi dengan beberapa orang saja, hanya minoritas. Rata-rata orang niku meninggal sesuai dengan apa yang sering dikerjakan ketika tang dunia. Yamutul mar'u ala ma'asa alaih. Seseorang itu mati sesuai dengan kebiasaan dia di dunia. Yang daunnya pun Habib Mundir, seseorang niku mati, terus seseorang niku yang biasanya melakukan taat, mayoritas rata-rata orang yang biasanya niku tentunya melakukan taat, mongko mati ini dalam keadaan taat. Setelah yang sing tentunya ini biasa melakukan kemaksiatan, mongko mati dalam keadaan kemaksiatan. Mantan niku Habib Mundir nanti ngedikan ngeten. Ketika seseorang niku sakaratul maut, mongko tiang niku akan diperlihatkan gambar-gambar, dimunculkan gambar-gambar yang sering ditinggali tentunya. Dan ini kalau nanti tanggal-tanggal tengah bayai terus nggih ngoten. Terus jenengan yang biasa ningali kartun, mongko sing muncul ketika sakaratul maut gini iku. Sering ningali napa namine cewek-cewek gadis-gadis yang joget-joget, gini gue yang bakalan muncul tentang sakaratul maut jenengan. Wonten niku mampus ngoten niku. Sing biasa ningali wajahe para solihin, para wali, nggih niku sing sering niku sing bakalan muncul ketika sakaratul maut mangke. Lan niku bakalan termudah kita anggene mati husnul khotimah yen sing muncul beliau-beliau. Yang biasa mikiraken Kanjeng Nabi nggih bakalan wafat didampingi Kanjeng Nabi Muhammad. Yang sering mirengaken napa selawat gini gue sing bakalan terngiang-ngiang teng telingane jenengan ketika sakaratul maut mangke. Sering mirengaken zikir, mirengaken murotal Quran, mirengaken dangdut ngene iku lah. Sing muncul. Waduh. Bahaya juga nggih lah napa pas sakaratul maut sing terngiang-ngiang niku dangdut bahaya juga. Terus ya napa dangdut kali sholawat niku tetep saen sholawat ya. Tapi kalau boleh ngelarang loh, kalau boleh ngelarang kan dangdut gitu. Ngomong sanjang mawon. Mau cuma aleh nih, salawat kali dangdut tetap sayang salawat. Tapi kalau boleh ngelarang kalau namung sanjang mawon. Tapi kalau yakin tak jenengan ini senajan sini mirengaken dangdut, hati ini tetap salawat. Insyaallah. Mantun niku napa namine langsung malih teng hadis niki. Langsung balik teng hadis kalau wau. Tiang sing biasa istiqomah amal baik, ngoten niku mati dalam keadaan amal buruk, niku jarang terjadi. Tiang sing biasa amal buruk, ngoten niku mati dalam keadaan amal baik, niku jarang terjadi. Niku hanya terjadi pada minoritas orang saja. Mayoritas orang niku mati sesuai dengan kebiasaan dia hidup di dunia. Yang biasanya taat mati dalam keadaan taat, biasa maksiat mati dalam keadaan maksiat. Lah manten niku Al-Imam Nawawi menjelaskan teng hadis teng sarai niku. Lah di antara kaum minoritas niki, di antara orang yang biasa beramal baik manten niku mati dalam keadaan amal buruk, orang yang biasa amal buruk mati dalam keadaan amal baik. Niku di antara kaum minoritas niki.
orang yang biasa beramal baik mati dalam keadaan amal buruk itu lebih sedikit dibandingkan orang yang biasa beramal buruk mati dalam keadaan amal baik. Niku danipun Al-Imam Nawawi. Karena napa beliau ndamel dalil hadis qudsi inna rahmati khodobat inna rahmati kholabat khodobi. Sesungguhnya rahmatku itu mengalahkan murkaku. Niku alasanipun Al-Imam Nawawi. Preman digasan apa namanya begal tiang-tiang sinakal ketika neme kupu-kupu malam dan lain sebagainya niku kata sing hijrah ketika teng masa tuane kata sing tobat. Tapi seorang kiai teng masa akhirnya niku beralih profesi sebagai tiang sing bejat niku jarang terjadi. Niku semua terjadi karena rahmati Allah niku lebih besar ketimbang murkanipun Allah Subhanahu wa taala. Lan makalah niki man asyraka bidayatuhu asyraka nihayatuhu niku berlaku teng semua keadaan, teng semua hal. Pokok segala amal perbuatan kita yang kita tujuakan datang Allah Subhanahu wa taala, kita niati mulai permulaan kita niati untuk Allah Subhanahu wa taala, mongko amal niku bakalan bersinar teng akhiri. Sedangkan kados contoh mawon kados masalah bab kala wingi bahas masalah doa. Segala doa sing kita tujuakan datang Allah Subhanahu wa taala, senajan niku mboten wujud ketinggalan teng donya, mongko niku tetap berbuah kemuliaan teng akhir mangke. Akhir dari akhir nggih menika kehidupan teng akhirat mangke. Senajan pokok segala doa sing kita tujuakan datang Allah senajan mboten wujud teng donya, niku tetap bernilai kemuliaan, bernilai berbuah, bakalan berbuah. Yen mboten teng donya mongko nggih teng akhirat. Begitu juga sebaliknya, donga sing mboten kita sandaraken dening Allah ngandalaken kekuatan kita piyambak, mongko niku berupa kegelapan, bakalan dados siksa teng akhirat mangke. Berupa kerugian. Begitu juga sebaliknya amal perbuatan sing kita tujuaken dening Allah, mongko amal niku bakalan berbuah kemuliaan lan amal sing kita tujuaken dhateng menungso, mongko amal niku akan berupa kegelapan. Niki kula waosaken hadis malih sing meh mirip kali hadis kala wau. Nggih menika kala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inda dzalika inna rajula liya'malu amal ahlil jannah fima yabdu linnas wa huwa min ahlin nar. Wa inna rajula liya'malu amal ahlin nar fima yabdu linnas wa huwa min ahlil jannah. Sesungguhnya ada laki-laki yang beramal seperti amalan ahli surga dalam pandangan manusia, padahal dia adalah ahli neraka. Dan ada juga lelaki yang beramal dengan amalan ahli neraka dalam pandangan manusia, padahal dia adalah ahli neraka, padahal dia adalah ahli surga. Enten golongan sing melakukan amal kebaikan, saking DE niki patengi melakukan amal kebaikan, dipandang oleh manusia dia adalah ahli baik. Tapi ternyata yang niku adalah ahli neraka. Karena napa? Karena motivasi ini beramal niku karena menungso. Hadis niki tentang Sahih Muslim. Lan teng Fathul Bari nggih tentang hadis riwayat Imam Bukhari nggih enten. Salah setunggalipun muhadis Ibnu Jauzi niku wonten ing kitab Fathul Bari, asal muasale kisah hadis niki niku enten seseorang namine Qosman Zuhari. Tiang niki niku ketika perang Uhud mboten tumut perang. Karena mboten tumut perang, seorang laki-laki mboten tumut perang waktu perang Uhud dicaci maki kalih kaum wanita. Diloaken, kamu lanang gawe perang. Lanang opo? Akhirnya gengsine muncak isin, akhirnya pergi, akhirnya tumut perang. Motivasinya karena isin mentang menungso niki. Akhirnya karena gengsi pegel dhek tumut perang lan enten nang barisan terdepan. Sedanten musuh sing enten ditebas, dipateni. Sehingga para sahabat kagum kali tiyang niki. Wong iki hebat teman. Wong iki bakalan mlebu surga, dicap sebagai ahli surga. Lan akhirnya saestu tiyang niki mati. Tiang-tiang para sahabat itu nganggep tiyang niki adalah syahid. Tiyang niki adalah ahli surga. Tapi ternyata ketika sahabat niku mengklaim orang ini adalah ahli surga, mireng Rasulullah ngendikan ndak, wong iki dudu ahli surga, tapi wong iki ahli neraka. Kaget para sahabat, kok sakit ya Rasulullah? Wonten niku enten salah setunggalipun sahabat sing memperhatusaken gerak-gerike tiyang niki, Qosman Zuhari niki. Ternyata Qosman Zuhari niki ketika mati niku bunuh diri.
Yang ini kena tebasan terang, sakit, boten kuat nahan rasa sakitnya, akhirnya bunuh diri. Dicap sebagai ahli surga, tapi ternyata ahli neraka. Kanten motivasinya niku menungso. Yang ngoten. Terus boten enten gunane ngatos penilaian menungso. Terus yang ngamal nih ikhlas ngawon. Lan mugi-mugi kita senantiasa kenarian keikhlasan. Amin. Dan Dipun lajengaken. Makalah berikutnya pun Bismillahirrahmanirrahim. Terus intinya tentang kesimpulan makalah kalau wau barang siapa seorang itu yang tersinar di permulanya maka akan tersinar pula pada akhirnya. Makalah 36 Bismillahirrahmanirrahim. Mau utai perkara silai ma ustudi akan den titipake apa ma. Fi ghaibi sarairi ing dalem samare pira-pira ati. Ai fil qulubi tegese ing dalem pira-pira ati. Al ghaibati kang samar. Ai khairil musyahadati tegese ora den tingali. Bil absari kelawan pira-pira peningal. Nyatane minal ma'arifi pira-pira ma'rifat wal anwari lan pira-pira nur. Al ilahiyati kang bangsa pangeran. Iku dohara pratelo apa ma fi syahadati doahiri ing dalam pira-pira perkara dohir. Ai fi doahiri tegese pira-pira ai fi doahiri tegese ing dalam pira-pira perkara dohir. Asyahidati kang nyoto. Ail hadirati kang hadir. Fima ing dalam perkara silaima istauda kang nitipake hu ing ma sinten Allah Gusti Allah taala halimulur sinten Allah fil qulubi ing dalam pira-pira ati wasarairi lan tegese pira-pira ati. Nyatane minal ma'arifi pira-pira ma'rifat wal anwari lan pira-pira nur. Iku la buddha ora kena ora ayat haro. Yen to pertelo apa asaruhu labetema alal wajhi ing atase wajah wal jawarihi lan pira-pira napa namine anggota badan. Wa hadhi lan utawi iki dawu iku alamatun tondo tengar. Yu'rafu kan bisa den weruhi biha kelawan hadihi apa halul muridi keadaan murid asal iki kang ngambah li anna dhahira asal iki kang ngambah dalan li anna dhahira krana sak temene perkara kang dhahir iku miratul batini kocone batin fastadilu mongko amrih dalil bidzalika kelawan mengkon-mengkono alamat sapa man wong silaiman arada kang ngarepake sapa man ngarepake subatahu ing ngancani man wal ijtima'a lan kumpul bi kelawan man liyan tafi'a supaya ento bisa ngalap manfaat sapa man bi kelawan zalik pun bismillahirrahmanirrahim arrahmanirrahim Masdudiya fi ghaibi sarair ay fil qulub al ghaibah ay khairul musyahadati bil absar minal ma'arifi wal anwar al ilahiyah dohara fi syahadati doahir. Sesuatu yang dititipkan di dalam goibnya hati. Sesuatu yang dititipkan di dalam goibnya hati yang tidak bisa dilihat oleh panca indera, yaitu berupa ma'rifat dan nur ilahiyah. Perkara tersebut yang dititipkan di dalam hati itu akan tampak pada haliyah dohir. Yakni sesuatu tersebut akan tampak pada keadaan dohir yang tampak. Maka perkara yang Allah titipkan di dalam hati berupa ma'rifat dan nur itu pasti akan tampak bekasnya pada wajah dan anggota tubuh. Dan hal ini itu merupakan alamat untuk mengetahui keadaan seorang murid. Karena sesungguhnya anggota dohir itu merupakan cerminnya batin. Maka ambillah dalil dengan tanda-tanda ini
bagi seseorang yang menginginkan pertemanan dengan orang lain dan berkumpul dengannya supaya bisa mengambil manfaat. Pun. Gimana saya intinya? Anggota lahir, keadaan akhlak seseorang itu mencerminkan batinnya seseorang. Ya kados yang biasa kita mireng yen teko niku isine kopi mongko ngalirno kopi, yen isine susu nggih ngetokno susu nggih ngoten niku lah. Lan keadaan batin niku bakalan tercermin teng mriki, keadaan batin niku bakalan tercermin terlihat pada wajah lan anggota tubuh. Teng wajah mawon niku kadang sampun terlihat. Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam niku dikenal sebagai seseorang yang memiliki wajah yang jujur. Ningali wajah itu niku sampun terlihat po, iki wong jujur, bukan pendusta. Bahkan musuh-musuhe sing mengingkari kados dene Abu Lahab niku meyakini bahwa Rasulullah ini adalah orang yang baik, bahwa Rasulullah ini adalah orang yang jujur. Tapi cuman Abu Lahab niku mboten setuju kali ajaran mawon. Jatuhnya mengakui bahwa ini adalah orang baik. Bahkan ketika hijrah Kanjeng Nabi Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam, penduduk Mekah niku ketika nggak ada barang-barang sing berharga, niku tempat nitipaken niku datang Kanjeng Nabi. Mboten percaya tentang keluarga nih, sing paling dipercaya itu Kanjeng Nabi. Padahal tiang kafir Mekah nih, nitipaken datang Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika beliau hijrah, mongko barang-barang titipan niku dipasrahkan dening Sayyidina Ali untuk diwangsulaken. Nanti salah setunggal penudal, ketika Kanjeng Nabi niku, insyaallah tentang Sirah Ibnu Hisam. Ketika Kanjeng Nabi niku hijrah ke Madinah, enten tiyang Yahudi namine Abdullah bin Salam. Abdullah bin Salam niki tiyang Yahudi, ketika Rasulullah niki masuk kota Madinah. Ketika Rasulullah niki masuk kota Madinah, Abdullah bin Salam niki merhatosaken wajah Kanjeng Nabi Muhammad. Ketika beliau merhatosaken wajah Kanjeng Nabi Muhammad, Abdullah bin Salam niku langsung masuk Islam, langsung syahadat. Ketika ditangleti kalau rencang-rencange, apa dirimu kok masuk Islam? Aku percaya dengan Kanjeng Nabi Muhammad. Soalnya wajah koyo Kanjeng Nabi iki, itu duduk wajah-wajah pendusta. Iki adalah wajah-wajah sing jujur. Monggo aku masuk Islam niku. Ningali wajah mawon sampun tercermin bahwa beliau ini adalah orang yang jujur. Terus keadaan batin niku tercermin saking anggota lahir. Lan keranten batin, keranten lahiriah seseorang niku menunjukkan batiniah seseorang. Mongko dalam memilih pertemanan kita kumatus rencang sing akhlake sae, sing ucapane sae, sing akhlake sae. Ya ngoten niku lah. Ngoten mawon. Mugi-mugi mboten berkanan manfaat nami sedaya. Amin. Kirana kenya naki pangapunten. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ampun, contoh saya.